mangan daging ya. Kula mboten seneng daging. Mangan gulai, ora seneng santen-santenan. Mangan sapi, ora seneng sapi-sapian. Ora seneng sapi-sapian. Mangan wedhus, ora seneng wedhus-wedhusan. Ora seneng daging, ora seneng sapi, lebisane darah tinggi. Mbu Pak Dokter padahalnya ora mangan apa-apa, sapi ora doyan, gulai ora doyan, bisa darah tinggi kaya nika berarisan munggah darah gula, lebisane darah tinggi. Mbu lo kaya ni gara-gara ndeleng tanggane gelangi gede-gede. Gara-gara ndeleng tanggane gede, marai darah tinggi. Kaya sapa? Oh, mabillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alaiya sholatan. Allahumma amin. Amma ba'd, hadratal muhtaram wal mukarram, sangyaning para alim malimah, para kiai ibu nyai, wontening pratin Desa Kudabawa, Kecamatan Karangreja, Kabupaten Purba, Lingga. Ingkang tansah kula hormati, ngersanipun Romo Kiai Ahmad Ridwan, ngersanipun Romo Kiai Haji Muhammad Zahariyadi. Ingkang tansah kula hormati, sangyaning para sesepuh, bini sepuh, haji sepuh, kasepuan, ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur, pangembating para jopan tampan tuming kawula dasi songsong agung wonten Kudabawa, ngersanipun Bapak Budiono, ngersanipun Mbah Manten Bapak Edi Suroso, sedaya segenap jajaran lapisan masyarakat ingkang tansah kula hormati. Keluarga besar saking Ranting Kudabawa, Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, yang saya tresnani. Karang Taruna Pratin, Karang Taruna Kudabawa, pemuda mubedi sedaya ingkang tansah kula hormati, serta zuriyah utawi keluarga besar zuriyah saking Eyang Suhar bin Nadi lan jajaran panitia acara sonten menika, acara khol Eyang Suhar bin Nadi, juga solawat al-madad saking Pratin. Punti Mas, solawat anu niko grupipun kan minggah. Kan mingging nek pun medang-medang kula turi minggah, sole kula dereng medang. Ingkang tansah kula hormati sedaya para jamaah, sedaya para rawuh, para penduduk-penduduk swarga, Allahumma dari wajah-wajahnya memang wajah-wajah sing mesti mlebu swarga. Mungkari pantas apa ora jane mung kowe nggih. Mungkari pantas apa ora, ning barokai suci afsus salam, menebar keselamatan. Loro wasilul arham, nyambung tali silaturahim. Nomor tiga, kulon jenengan diniati seneng ngaji, dandani ati, derek sunai kanjeng Nabi, dadi wong pantas tur memantaskan diri teng swargane Gusti. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula diregakan menekung putsi ngerso dalam Allah subhanahu wa ta'ala, tahmid sesarengan paring panglembono sesarengan bingkaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawono nabiyuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaatipun milai dunyo tumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Oh nggih, hal bulan sing patang wulan, siji wulane wulan apit atawa Dzulqa'dah, nomor loro wulane wulan Dzulhijjah atawa wulan besar, ana sing aran ni wulan aji,
Nomor telu wulani Muharram ana singarani wulan Syura. Nomor papate wulan Rajab ana singarani wulan Rajab. Rajab, Rajab, Rajab. Patang wulan. Siji wulan apit Zulqa'idah. Nomor loro Zulhijjah atawa besar, persis wulan wingi. Nomor telu adalah wulan Muharram, arane wulan Syura. Nomor papate adalah wulan Rajab. Sing iku sing kabeh-kabeh mau termasuk kategorinya adalah Ashhurul Hurum. Apa Bu? Ya kue wulan-wulan sing dimuliakan kali Gusti Allah. Tek bahas sing wulan wingirin. Nggih pelajaran wulan mengarep tahun ngarep. Ya niku wulane wulan besar. Napa? Besar. Tek matur wulan perkara kurban, perkara haji, nalikane wulan kalawingi Dzulhijjah. Nggo pelajaran tahun ngarep. Aya niku. Nomor satu adalah wulan besar. Mas Ulin. Alhamdulillah kula niki diparingi tiket karo Gusti Allah mangkat kaji. Iya. Oleh undian kupon belanja. Soalnya ibune pada matur, Mas, alhamdulillah nyong wingin daftar kaji. Lewat apa? Lewat kupon berhadiah. Undian jere ben mangkat ka kaji. Oke, kalau jenengan kersak daftar set, maka syarat wong mangkat kaji adalah nomor siji adalah daftar kepengin dong. Siki duite atusan juta kaya ngapa ora kepengin ya ora mangkat mangkat. Gina mangi, wong nyatane ora kepengin. Mulane kepengin ke modal utama. Kepengin niga adalah modal utama. Ingin, kepengin, karep. Bung karep ya ora ditonyor-tonyorna. Apa mending kon tuku wong karep be ora. Tapi wong karep kepengin ya Allah nyong pengin mangkat gaji. Allah maringi dalan siji daftar loro kumpul-kumpul lantaran priyatin. Mulane nomor siji adalah karep. Kepengin dulu. Niku penting. Lah siki duite atusan juta, miliaran kaya ngapa? Wong ora karep, ya ora mangkat ka kaji. Sing pertama niku modalnya arep kepengin karep. Ibu begitu mangkat kaji, arep mangkat kaji, kan tanya kali rama kiai, Pak Kiai, Mas Kiai sedaya, napa Bu? Kira-kira umpamane kula niki ora gawe acara walimatus safar kepriwe? Kira-kira nekulan jenengan ora gawe acara walimatus safar kepriwe? Siji jenengan duwe anak disunat arane walimatul khitan. Nomor dua jenengan duwe perawan atau duwe bujang dibocok na arane walimatul arus. Nomor tiga jenengan arep mangkat kajin jaluk dongane wong akeh arane walimatus safar. Berarti jenengan ngundang tangga teparo ditongakna bocah sing disunat walimatul khitan supaya makan-makan sedakuan panganan sedakuan napa mawon jenengan dicaluki dongane lantaran jenengan gawe acara jenengan aweh sedakuan wong liya aweh donga itu namanya walimatul khitan bocah ditongakna ben dadi bocah soleh. Nomor dua, jenengan duwe perawan atau duwe bujang dibocokna tugase wong tua adalah ayyuzawijahu idza adroka, nikahna bocah nek bocah idza adroka, nek bocah nemu jodoh, nek urung nemu jodoh arep bojo karo sapa. Kan kaya niku? Aja ganggu. Niku nomor dua adalah ayyuza wijahu idza adraka nikana bocah nek bocah nemu jodoh dideleng bocah rantang runtung rerantungan mangkat mari ngalun-alun berbalingga kok kayak ngetapel banget ke bocah umpama dibonceng na sing lanang jare nemone ne pacare dibonceng na mak sreset sing lanang nang arep sing wadon nang buri digawa melayu rong puluh sing wadon cekelan pundak. Dimandan gas setitik melayu patang bulu cekelan dada.
Digas maning melayu sewidak cekelan weteng. Digas maning melayu wulung bulu cekelan puser. Dijak melayu satu cekelan konci kontak motornya dipateni. Ibune wajib jagungna bocah kepriwejane bocah. Jenenge bocah siapa? Bocah kowe pikirane sekebo urung pecah niku bot. Bocah pikiran sekebo urung pecah. Mulane nalikane bocah kon ngidekken drog. Niku ben pecah pikirane. Siji ben pecah pikiran, loro wujude ndok sing dikarep-karep adalah netes. Lah kan kaya niku ndok kan menoro goblok. Niku kan apike supaya netes kowe maksude kaya niku Bu. Siji nang apa wong bebojoan niku apike cara Jawa pake nyengidek endruk simbole adalah bocah siki bocok ya kaya bocah maning mulane pikiran sekebo kondi pecah kaya endruk diidek anger teng pratin ngidek endruk Bu. Nggih. Mbok lah telepong. Ayo niku. Nah, niku wis satu walimatul khitan, loro walimatul arus, nomor tiga walimatul sofar, perjalanan walimatul sofar, perjalanan. Ibu armangkat kaji, armangkat umroh, bikin acara, monggo alhamdulillah, nek ana rezeki lebih, tapi tulung aja dipaksakan, mergane walimatul sofar bukan termasuk rukun haji. Nganggo ya kena, ora ya ora apa-apa, kaya niku. Nganggo ya kena, ora ya ora apa-apa, wong ngudu kelebune rukun haji. Rukun haji sih ana pira? Ana lima, ana enam sijine tertib. Siji adalah urukun haji, niki nggih pelajaran. Siji ihram. Loro wukuf teng Arafah. Nomor telu adalah tawaf muteri Ka'bah. Nomor papate sa'i berlari-lari kecil bolak-balik ping pitu antara Safa Marwah. Nomor limane tahallul potong. Sapa potong tumpeng iki? Potong rambut. Nomor eneme tertib, tegese tertib niku urut ngaten Bu nggih siji ihram loro wukuf teng Arafah nomor telu ne tawaf muteri Ka'bah nomor lima nomor papate sa'i Safa Marwah kita bolak-balik kelingan Siti Hajar nomor lima ne tahallul nomor enam tertib. Tidak ada kalimat rukun haji adalah walimatu safar buten. Tidak ada. Gawe ya kena, ora gawe ya ora apa-apa. Kaya niku sesuai kemampuan aja dipaksa. Karena utuh kelebune rukun haji. Gawe ya alhamdulillah, ora gawe ya ora apa-apa. Wong berbicara kepada kemampuan. Wong lagi ngumpulna duit nggo mangkat gaji pe sepira oleh rekasa dadak memaksakan diri gawe acara walimatus safar kan kaya niku. Mampu gawe, ora mampu ora apa-apa. Tapi kan sunah, sunah jare sapa? Nek arep takon ngomong sunah justru balik kaji sing gawe acara. Kanjeng Nabi kaya niki kalimate. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal Madinah ai ba'da ruju'il haji nahara jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi pulang haji, Kanjeng Nabi kondur haji. Dari Mekah kondur teng Madinah pulangnya haji ne Kanjeng Nabi naharo jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi niku damel syukuran. Kondur rampung haji, kondur saking Mekah kondur teng Madinah Kanjeng Nabi naharo jazuron au baqaratan. Kanjeng Nabi nika nyembele cili ke wedhus, gede ne ontak, gede maning sam. Iku cara pratin jenenge apa? Cara pratin jenenge naqi'ah. Naqi'ah itu apa? Makanan yang kita berikan kepada dulur tangga teparo atas rasa syukur kita telah pulang dari perjalanan terutama haji. Itu namanya naqi'ah. Misalnya ibu ziarah teng Rosado atau dingin sing caket-caket riin ziarah Sunan Kalijaga. Nangkana misalnya ana panganan khas Demak ya misalnya jambu. Jambu Demak, Radangitan teng Sunan Kudus, Sayyid Ja'far Shadiq Sunan Kudus, sing dibeli nopo, dodol atau jenang, jenang Kudus, tumbes, ora ketang pirang kilo, tuku sing kiloan bae sing rada murah, tuku kiloan, ya tuku ngara telung on, umah,
ngirit Mas Ulin, ya wis ora apa-apa, wis. Wis beli tumbes atang Demak toko jambu tang Kudus toko dodol atawa jenang. Lah misale nah tuking riko ya kira-kira sing ora mambu kutul ngumah misale kaya niku ora bosok kutul ngumah wis anjok sampe ke rumah ibune nyiapaken lambar ora ketang wadah cilik ora kudu akeh sing penting merata dulur tangga sekitarnya wis wadahi dodole telu jambune loro misale mandan kurang akeh ya tekok na apalah kok bisa apa-apa nang ngarepan kono misale. Ya min mandan katon mandan akeh ya niku. Wis penting ana dodole ana apa wau Demak sing asli sakang rika atawa ora kudu nang kana atawa perjalanan sakang mriki. Lah kelalen nang kana ora tuku apa-apa Mas Ulin, tuku nang kene bae nang Belik tuku nanas ya ora apa-apa. Digawang omah dibagi tangga te paro itu namanya naqiah. Yaitu rasa syukur kita memberikan makanan kepada dulur tangga teparo mergani kula jenengan syukur selamat perjalanan jauh perjalanan tebih kita selamat bikin acara seperti itu sunah. Dadi jenengan ora sadar wis nglakoni sunah ngaten niku ora sadar nglakoni sunah jenengan pulang dari mana-mana bikin tumbas oleh-oleh ngene iki oleh-oleh nang Demak ya tuku jambu, nang Kumbah Kudus ya tuku dodol, atawa nang Jogja ya tuku bakpia, umpamane nang Cilacap ya apa? Tuku Mas Ulin. Ya ajalah. Terus napa gembus ana niku budin bolet nika atawa kerupuk tengiri asli Cilacap umpamane monggo tumbas dibagi niki khas Cilacap niki khas Demak itu sunah. Sunah memberikan makanan bagi-bagi oleh-oleh datang dulur tangga teparo sing mesti ya dulur sing katon tangga-tangga sing katon saka umah niki tetangga kita ya ora kudu akeh sing penting kita memberikan oleh-oleh semampu kita termasuk Kanjeng Nabi seperti itu. Kanjeng Nabi pulang haji Kanjeng Nabi nyembelih sapi atawa onta. Dadi kula matur wali matur safar dipikin kena ya kena ora ya ora apa-apa. Pulang haji gawe acara monggo ora ya ora apa-apa wong berbicara kemampuan wong urusane perkara sunnah. Tapi nek model sunah-sunahan justru malah kepulangan haji. Lah kita kadang kala salah kaprah are mangkat kaji nyembelih sapi geden-gedenen bareng balik kaji paling pol lele dumbo. Lah kutune kepriwe sing bikin acara gede apike baguse kepulangan haji mangkat kaji ya paling nyembelih ayam balike rada gede ya sap wedhus mangkat kaji nyembelih wedhus balike nyembelih sapi ayam ya misal tapi itu berbicara tentang sunah tinggo ya ora apa-apa ora ya ora apa-apa kaya niku wong berbicara karo kemampuan lagi bisa mangkat kaji ngumpulaken mang-mangewu dina-dina pe alhamdulillah tapi semua itu ana walimatus safar ana cara pulang haji bikin acara itu perkara nesun sunah gawe ya kena ora gawe ya ora apa-apa kenapa sing kondur haji kok disunahaken damel acara selametan mergane ibu-ibu pratin kondur haji bapak-bapak ibu haji nika supaya jenengan ngalah barokah mergane wong kaji balik teng omah niku di ayomi malaikat 40 melu ndonga mulane jenengan pakaji arep mangkat kaji jenengan ziyadah doa nambahi tonga. Lah begitu kondur jenengan gentenan jenengan jaluk ditongak nah kaya niku maksude. Kan kaya niku, misale bapak-bapak mangkat kaji, Pak Lurah atau Mbak Edi mangkat kaji. Arep gawe acara, Mbak Edi gawe acara walimatus safar, jenengan kirim donga, nambahi donga. Ya Pak Edi, moga-moga jenengan sehat, waras, selamat, berfatihah KB. Itu namanya jenengan kirim donga, awe donga. Begitu Pak Edi kondur, gentenan, jenengan jaluk dongane Pak Edi. Dadi jenengan pak kaji arep mangkat jenengan aweh donga begitu kajine kondur jenengan jaluk to jaluk didongakna sowan jaluk to donga niki mulane karena jenengan sowan paling boten ya kan gelar ora ketang banyu putih semampu tuan rumah ora ketang nopo panganan apa itu panganan ne barokah
karena Pak Haji Kondruking Mekah Medina niku diayomi kalau Gusti Allah diparingi malaikat 40. Niku kepulangan dari haji diayomi malaikat 40 sing rewangi dongan niku lonjenengan mulan jenengan disunahaken ngala barokah. Niki perkara haji. Perkara kurban. Niki mumpung lagi mbahas bulan Zulhijjah kula terangaken nggih pelajaran mengarep. Mas Olin. Nggih. Kurban nggih. Kurban niku hukume napa? Kurban niku hukume sunnah muakkadah. Jenengan mampu korban monggo ora yo ora apa-apa. Ibnu Abbas dawuh masyarakat kuda bawa sing urung mampu korban sapi atawa korban wedhus silakan jenengan nyembelih ayam bebek atawa entuk sing penting ayame dhewek aja nyolong. Ayame dhewek. Berarti korban ayam dong Mas Mboten. Berarti korban entuk dong Mas Mboten. Berarti korban bebek dong Mas Mboten. Entok, bebek, ayam, unggas-unggas itu bukan hewan korban. Terus kenapa Ibnu Abbas perintah kulan jenengan yang belum mampu nyembelih korbanan wedhus atau sapi nika supaya nyembelih ayam sing penting duweke dhewek karena Allah ikhlas. Siji, inti dari korban adalah penyembelihannya. Soalnya korban kur intine dagingnya akeh, ya mending 20 juta nggo tuku full daging. Siki 20 juta oleh sapi siji. B kadang kala rada gering, B datak anak ndase, datak anak kulite, datak anak jeroane, datak anak balungin, datak anak tungkake sikile. Ya mending 20 juta tuku daging, tapi pangapunten kurban itu perkara daging-dagingnya tok saja, tapi perkaranya adalah penyembelihannya. Wondane dagingnya akeh, alhamdulillah, rata se-RW, rata se-desa. Tapi intinya adalah penyembelihannya, pengorbanannya yang dituju itu. Karena waktunya mung patang dina, nggo nyembelih. Siji tanggal 10 bebar ibar sholat, tanggal 10 bar salate kemudian 11 rolas tadi 13 dina tasyrik di 4 hari ini silakan jenengan nyembelih dan hukumnya haram untuk berpuasa. Ngaten? Tanggal 10, 11, rolas, 13, 4 hari berkorban. Kurang dari atau lebih dari 4 hari ini bukan kurban lagi namanya, jenenge sedekahan biasa. Kurang dari 4 hari atau lebih dari 4 hari ini bukan korban namanya, namanya sedekahan biasa. Maka yang pertama urusan itu ad daging-dagingan. Wondene daginge akeh bonus kaya niku, tapi intinya adalah penyembelihannya, pengorbanannya. Mulane jenengan melu nyembelih, ora ketang ayame dhewek. Ora ketang bebeke dhewek siji, nyembelih yang dituju. Nomor 2 niki sing penting. Kenapa jenengan nek duwe ayam silakan disembelih? Sing penting nang kulkas ana daging, nang meja makan ana daginge. Nomor 2 ben ngapa? Ben ora patia banget-banget ngarep-arep diwai panitia. Niki. Dan ben ora patia, ya mungkin ngarep-ngarep ya wajar lah. Men ora patia, ora banget banget ngarep-ngarep diwai. Lah diwai ya tak tampani banget senenge, ora ya ora apa-apa. Wong nang meja makan wis ana daging. Ora ketang daging nangka. Ketrewel atawane cecek gori nika. Nggih, luar biasa. Soale akeh cerita, nalikane malam takbir, wo, nyesreki pring gawe sunduk sate. Asik, ngesuk nyate, asik, ngesuk nyate, asik, wedhus, wedhus, wedhus. Asik e, ngesuk arep mengolahi sound the sip. sound. Nggih nika sing kartu nika, misale nyembele apa mau? Kanene uli berpikir asik pake ngesuk nyate malam takbir pada nganuni pringnya sreki pring gawe sunduk sate begitu hari ha sholat idul adha dilakoni tekan beduk duhur tekan ngasar ambleng panitia orang jujugi apa-apa kisuk kepriwe panitiane apa nyong ora kedaftar apa iya kanene wis nyapaken sunduk sa, sindik sa, sate ternyata tekan beduk ambleng, ngasar ambleng, maghrib ambleng ya mungkin dina ngesuk. Temenan sabar banget ngenteni dina ngesuk. Ya paling ya dibagi ngesuk ya. Ya tekan dina ngesuk, ternyata ngesuk pun ambleng. Karena ini uli persiapan sunduk sate pirang-pirang, telung bengket dewek, telung
cireng dewek, ternyata orang nana sing jujuki daging wedhus, akhirnya ibune montong-montong, ibune modot-modot, marah-marah, mergane ekspektasi tak sesuai dengan realita yang terjadi, sakitnya tuh di lara ati, kan ini harapannya asik nyate, cembuleke langkah daging sing dijujuki, ibu nih marah-marah, ngomong maring panitia, ngono panitia, ngono menyongor dibagi ini janjur, kan lolo dan balung mang sora, tongane pirang-pirang elek, tongane warna-warna tur, tongane elek, tonga elek terjadi, mereka nih kita ati nih ngarep-ngarep diwai, itulah Ibnu Abbas ngendika, supaya nyembele bebek, ayame dewek, bebeke dewek, ben ngapa, lah diwai ya ditampani, ora wis ana ayam iki, ora wis ana bebek iki, tiwe ya ditambani alhamdulillah ora ya ora papa perkara takon panitia wong takon tapi urusan dadak modot-modot karo montong-montong takon wong takon dene nyengar dewe pak panitia ya ora papa wong takon tapi urusan dadak modot-modot montong-mon marah ma marah sengarane marah-marah fal ghadabu yuzilul akla singarane marah-marah mutung-mutung, montong-montong, emosi, ngilangaken akal sehat. Pikirane ora terkontrol, mergane dikuasani karo sipate setan. Ora peduli kakang, ora peduli adi, wong mesti panjingi jiwaning iblis, wujude marah, marah. Mulane jenengan lagi marah, silakan jenengan mundut banyu wudu. Esik emosi bae, turu. Kaya niku pak, mundut banyu wudu, istighfar, astagfirullah, wudu. Bar niku mundut banyu wudu si mandan panas bae turu bar turu tetep rasane beda ora kaya mau nalikane dipaksa atine digenjot jantunge digenjot karepe marah niku dadi perkarane niki korban hukume napa sunah tapi ngati-ati Pak korban sing mone sunah bisa dadi wajib gara-gara apa gara-gara nadar mulane bapak ibu sing gampang nadar ngati-ati Quran mawon memperingatkan wala taqulanna lisaini inni fa'ilun dzalika ghadan illa ayyasha Allah. Kulon jeneng dadi wong aja kegagan janjeni ngesuk Pak. Anu Bu ngesuk mangkat ngaji ya. Oke, siap. Numpak odong-odong ya. Siap. Katakan illa ayyasha Allah, katakan dengan kalimat insya Allah. Mergane sing duwe dinang esuk adalah Gusti Allah. Ibu sing gampang nadar misalnya ya Allah, kapanane anake kula niki, kapanane bojone kula niki, kapanane kula niki, kula bakal le korban. Lah, ketika jenengan mengucapkan ngesu kula bakal le korban, jenengan punya kewajiban untuk berkorban. Sing mones korban hukumnya sunnah, tapi dadine wajib gara-gara ketumpangan nadar. Sing mare wajib adalah nadare. Satu, nomor dua, sing mau nemangan daging kurbane hukume kurbane dewek niki kurbane dewek hukume sunnah ketika jenengan bernadar ngelunasi nadar jenengan berkorban jenengan karena ini daging ini wedhus ketumpangan nadarin jenengan yang bersangkutan yang bernadar sama sekali secuil pun tidak boleh mangan daging kurbane dewek nggih nek pengen mang daging kepriwe ya saka kurbane wong liya aja nang kurbane dewek atawa tuku dewek tuku nang pasar ngara rong kilo mbora sekilo mbora tapi ketika daging niki wedhus niki dikorbankan atas dasar nadar yang bernadar yang bersangkutan menadarkan korban tersebut ngelakoni nadare tidak boleh secuil pun Pak sekalipun mangan wulune ngeten sekalipun niki mangan kulite mangan niku nggih kikile ndak boleh secuil pun Pak secuil pun libune kan takon Mas Ulin nggih njenengan ngomongnya keri lah kepripun sih Bu lah nyong kadung mangan telung piring ya gara-gara nadar ya gara-gara nadar oh kaya niku nggih lah Pak kula kudu kok nadar maning Mas Ulin kalau jenengan kadung mangan telung piring kan orang mungkin full telung piring Pak singake kan segane ya paling pirang belindi seorang mungkin telung piring full daging kabeh kan kaya niku lah caranya adalah tidak perlu jenengan nadar malih apa
setor nggo korban mali atas nama nadar mali, tapi setor kambing nggo korban monggo, mergane korban tiap tahun alhamdulillah. Sikinat, siki korban, wingi korban, tahun ngarep korban, tahun ngarep maning korban, ana rezeki monggo alhamdulillah, Bu. Dadi ora ana pakaji korban apa ora wingi wis. Tahun ngarep takoni maning, pakaji korban siki wingi wis, wingi wis. Masuke maning, pakaji korban wingi wis. Wingi wis, ndak seperti itu. Tiap tahun korban alhamdulillah. Kalau yang sepisan nggo selawase itu namanya akikah. Jenengan dikekan nang bapak jenengan. Ya sudah jenengan tidak perlu ngesuk kek kanggo awake dhewek maning ndak. Sepisan selawase beda dengan korban. Tiap tahun korban alhamdulillah. Tiap tahun nggo panitia nggo masyarakat kita berkorban luar biasa. Kan kaya niki Ibu. Berarti mangan daging kurban dhewek asal hukumnya apa? Hukumnya sunnah mangan daging kurban sendiri. Misalnya saya berkorban kambing, set. Ingin makan daging kurban sendiri sunnah. Karena saya juga punya bagian di dalam kurban tersebut, sepertiga untuk saya dan keluarga, sepertelon untuk fakir miskin duafa, sepertelon untuk dulur tangga teparo kanca batir. Kape kutu merasakan indahnya Idul Adha. Ada bagiannya. Ada bagiannya. Karena Kanjeng Nabi juga seperti itu. Kanjeng Nabi ba'da subuh Idul Adha, ngaten? Ba'da Idul Adha, Kanjeng Nabi ba'da subuh setelah subuh Kanjeng Nabi perut masih kosong. Beda karo Idul Fitri. Idul Fitri ngarepi salat Idul Fitri Kanjeng Nabi dahar kurma. Jadi ngarepi salat Idul Fitri Kanjeng Nabi ngisi perutnya. Ora ketang dahar kurma. Lah gandeng nang pratin ora dukul kurma. Silakan nganggo nanas telu. Tuli bareng ya, Pak. Ya. Tiga, ya ora ketang medang lah kaya ramane medang Mas Ulin medang. Teh. Susu, kopi. Ya sesuai apa gawe ibune lah. Terserah gawe ibune gawe teh ya bapake ngeteh, ibune gawe kopi ya bapake ngopi, ibune gawe sirup ya bapake nyirup, ibune gawe susu ya bapake. Ayo niku, Pak. Aja ngelangil. Ayo niku. Sunah ngisi perut, nelesi gulu ngaten niki, niku sunah. Kerongkongan kita menora pati yang kelang atawane. Ya ngelak, silakan diisi. Ora ketang banyu putih, ora ketang apalah terserah. Beda dengan Idul Adha. Kalau Idul Fitri niki benjenang ngerti bedane. Idul Fitri ngarepi salat Id bar subuh ngarepi salat Id Kanjeng Nabi Muhammad niku mboten ketang tiga kurma atawa unjukan toya putih, Kanjeng Nabi dahar ngunjuk. Niku beda dengan Idul Adha. Idul Adha Kanjeng Nabi ba'da subuh nganti salat Idul Adha Kanjeng Nabi mboten dahar ngunjuk napa-napa. Mergane yang diinginkan Kanjeng Nabi adalah pulang dari salat Idul Adha yang pertama dimakan adalah daging korbannya. Kanjeng Nabi mundut napa? Kanjeng Nabi mundut ati wedhus. Disembelih kambinge, didadal duel nika wetenge wedhus, diambil atine, cuci resik, dibakar. Jeng Nabi mboten disanteni ora digoreng tapi dibakar itu ati wedhus didahar oleh Kanjeng Nabi. Dadi niki sunah. Ibune misale arep ora mangan daging wedhus, ya ambil atine wedhus. Matur karo panitia, Pak. Niki wedhus. Ini gula peling, ini atine ini gula. Sesuai tuntunan Kanjeng Nabi. Justru daharan kesukaan Kanjeng Nabi adalah daging kambing. Mulanya nang pratin aja ngomong maning. Mas Ulin lah nyongor pora mangan kur ora daging-daging maning Mas Ulin. Nang apa sih yuk? Lah jari pak dokter kayak nang Purbalingga. Jari singarane wedhus mengandung napa mengandung kolesterol. Wedhus kue mengandung cempeh. Orang mengandung kolesterol. Kan kayak niku. Wah wow, pokoknya rambung Idul Adha pokoknya pada rata-rata niku pada maring klinik. Rata-rata pada maring klinik maring dokter niga. Ya Allah pak dokter kula ditulungi kulune cengeng belek bayekane nyangkreng darahe munggah nang sira kaya nut-nutan kaya tiba-tiba kula pak dokter lara-larane apa bu sebabnya apa wingi kula mangkat acara arisan keluarga. Prasmanane apa? Ya prasmanane wong ana luwian korbanan ya daging-daging tok isine, ana sapine, ana weduse, ana apa-apa sing ora kakana kabeh. Ibune gulune cengeng-cengeng kabeh Pak Dokter, bayekane nyangkreng kabeh, jan kenceng kabeh niki. Ibune darah tinggi, kayane Pak Dokter mangan daging ya. Kula mboten seneng daging.
mangan gule, ora seneng santen-santenan. Mangan sapi, ora seneng sapi-sapian. Ora seneng sapi-sapian. Mangan wedhus, ora seneng wedhus-wedhusan. Ora seneng daging, ora seneng sapi, lebihane darah tinggi. Mbu Pak Dokter padahalnya ora mangan apa-apa, sapi ora doyan, gule ora doyan, bisa darah tinggi kaya nika bararisan terus munggah darah gula, lebihane darah tinggi. Mbu lo kaya nika gara-gara ndeleng tanggane gelangi gede-gede. Gara-gara ndeleng tanggane gede, marai darah tinggi. Kaya sapa? Ya ora kaya sapa-sapa, sing penting kula jenengan dadi wong sing menata atine. Jenengan busana ne rata-rata wong tak deleng-deleng niki mbak-mbak tadi juga warnane ireng. Ireng maknane apa mbak? Iri ireng gue maknane simbol iri dengki ora pareng. Ngeten? Ireng gue maknane iri dengki mboten pa pareng. Mas Ulin pakainya ijo. Ijo maknanya apa? Iki lo jodoh. Nyaaah. Iki jodoh, iki lo jodoh. Ibu-ibu niki, sing belakang nika pakainya busana coklat, coklat maknanya apa Mas Ulin? Coklat ke maknanya cocok dan melekat. Lah, cocok dan melekat. Ngata niki pelajaran, gibu nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi korban hukumnya sunnah, tiap tahun korban alhamdulillah, tapi apabila ketumbangan nadar, beda lagi hukumnya. Sing mone sunnah dadi ne wajib, sing mone oleh mangan daging korbane dewek, dadi sama sekali ora oleh mergane ketumbangan nadar. Ewadane jenengan kadung nadar, nadare korban, kadung oli telung piring. Kira-kira kepripun masulin apa kudu nyembele maninggo nadar? Nyembele maninggo nadar tidak perlu, tapi nyembele maninggo korban tiap tahun alhamdulillah. Carane pripun? Cara mazhab Syafi'i adalah cukup jenengan eling-eling sudah berapa kilo yang jenengan dahar, kan ora mungkin akeh banget. Ya paling taruhlah kata cari aman 2 kilo daging. Jenengan taruh cari aman 2 kilo daging, kemudian uang itu takon sekilo dagingnya pirang ewu, berapa rupiah? Yang pira sih Bu? Sekilo pedus 100? 100 tok. Anu nyong ora tutukun anu biasane gari mangan. Pinten Mbak? Satu selawe lah ya, tarola kata lah ya, cari aman wis, pinten? Wis pira-pira lah, pira-pira lah. Satu selawe, ping pindo, 250. 2 kilo, tarola kata, 250. Tembung, datang Allah ya Allah, kulong lunasi nadar, nyempurna nadari gula niki ya Allah. Bismillah, mugi-mugi dadi welasa sing jenengan. Pokoknya di tembung, wong niku menungsa apa tembung, tembunge. Wis, jenengan berikan kepada fakir miskin, kepada duafa, atau orang-orang yang patut nampak uang tersebut. Singarane sedekah niku langgar rugine. Singarane sedekah daful bala wal amrod, penolak bala penyakit lungak barokah sedekah. Langka sejarah wong seneng sedekah melarat ndak ada. Mung kadang lek kita sok pada salah kaprah anger dijaluki, jare diomong pelit jawabannya apa? Pelit baru suki-suki. Jare ngomongnya pelit ora suki, ya kebalik ya. Guys, singarane pelit malah marai dadi melarat. Contohnya Korun, wonge sugih digdaya tapi melarat. Dadi ini melarat nang akhirat ya gara-gara medite niku. Tapi wong loma, wong seneng dono wewe, wong sedermawan niku malah dadi tambah sugih banduarane akeh. Malah gara-gara lantaran seneng sedekah. Wong singarane sedekah ngundang-ngundang rezeki kon padha teka. Amin Allahumma ya Robbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Bun, niki awalan perkara Dzulhijjah. Niki al-madad nggih. Saking Surabaya atau banget luar biasa. Semoga-moga barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nggih. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi bi ajma'in. Monggo sareng sallallahu nabi sayyidina sayyidina Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa
sami ajmaide. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate, saya akhlake lan martabate. Tiang kang muji terang repote, sebab wajahe ketinggal jelas, kata serembulan tanggal 15. Wateke sabar manahe ikhlas, teng tiang miskin piyambake welas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa ali wa ajma'in. Sallallahu wasallam sayyidina Muhammadin wa ali wa sahbihi ajma'in. Salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa sallam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi idhawi al-Qur'an wa ahli baiti al-kiram wa sahbi idhawi al-Qur'an. Salatullahi wa sallam Salatullahi wa sallam uhiya al-Qur'an wa ahli bayti al-kiram wa sahbi idawi al-Qur'an wa ahli bayti al-kiram wa sahbi idawi al-Qur'an. Surah umat Islam lakonana keutaman cacai rolas perkara puasa sholat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lantilik wong larang usap sirah anak yatim sodakohan masak enak mayoran keluarga ngetroki kuku aja tingu dawa dawa suratul ikhlas kaping sewu wacanana ya Rasulullah. Salam salamun alaika ya Rabbi ya shadi wa taradi abatayin jirad alami Allah ya uhayla ya Imam Ar-Rusli ya Zanadi Allah Tababullahi Muhtamad Fabi dunia ya wa akhirati wa akhirati ya Rasulullah. Surah umat Islam lakonono keutaman cacai rolas perkara puasa sholat silaturahim sowan ulama nganggo celak atus lantilek wong larang usap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran geluh
warga ngetroki koko aja tingu dawa-dawa suratul ikhlas kaping sewu wacana no ya Rasulullah salam salamun alaihi ya Rabbi ya shadi ya ya ratal alami Allah Allah ya uhayl al jud ya rabbi Allah sallallahu Muhammad wa sallallahu alaihi wulan sura sniki sampun penghujung tanggal pinten berarti niki Bu 17 18 nggih 17 nggih nah berarti penghujung wulan sura meh mlebu wulan Sapar, sap, sofar, sapar, cara Jawane. Wulan sura umat Islam kuda bawa lakonana keutaman cacai oralas pergara puasa salat silaturahim sowan ulama sampun tereng puasa salat silaturahim niki silaturahim sowan ulama nganggo celak mas saya takon lening wong lanang celakan mas celakan ya sunah sunah buka kalbar zanzi jeng nabi lahir sampun dalam keadaan ngagem celak berarti singarane celakan ora lanang ora padon, dadi nek ana wong lanang celakan aja diaro ruih. Wong lanang celakan kaya banci. Ya ora berarti wonge ora ngaji. Celak niku ora lanang ora wadon. Jeneng Nabi niku lair sampun dalam keadaan ngagem celak niku sun. Nggih, ngene mengki. Nganggo celak adus. Lan telek wong lara, telek wong mriyang, tanggane lagi kenang musibah tiliki. Nang rumah sakit tiliki yang gawa buah rakatang sing mangan sing nunggu yura apa apa mangkat nunggu sing nunggu ya kepengin mangan enggak pasti tanya nunggu ya kepengin mangan lah iya ya pada baik lah sama saja sami mawon enggih nganggo celagatus lantilik wong alara terus ngusap sirah anak yatim orang mung duyuk-duyuk tok. Tapi sedekah. Bon napa dereng? Mung disapa tak karo disangoni. Ya disap karo disa ngono urung digosok sirahe piye. Ya ora. Ya disap, usap tanda welas asih lah bocah. Karo disangoninya 1000, nya 50000. Ora kudu saben wulan surat tok. Tiap bulan kita nyantunin alhamdulillah ibune ora nyantune kan ora bulan sura ya ora kaya niku tiap bulan nyantune alhamdulillah nyantune kan tegese memberikan welas asih nya 30.000 dik nya 20 nak nganggo jajan nggo tuku seblak ngono ku cilok nggo tuku apa singnya tuku maem tumbas maeman nah nggo tumbas soto tumbas baksonya disangoni saka mbaehnya saka bibinya 20, 30, tuli seneng san, seneng ora kudu setahun sepisan. Mula ibune ora nyantuni yatim, kan ora bulan sura ya ora kaya niku. Tiap bulan nyantuni, tiap rong minggu nyantuni, nyangoni mang-mangewu, puluh-puluhewu mbora tanda bukti kita seneng karo lare ya yatim. Merga njenjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim, 2 bulan di kandungan ditinggal bapak, 6 tahun nang alam dunia ditinggal ibu, 8 tahun usia Jeng Nabi ditinggal kaki Sayyid Abdul Muthalib. Mulane rekasa, Jeng Nabi ngrasakna rekasane tinggal rama, rekasane tinggal biung, rekasane tinggal kaki. Mulane kaya ngapa rasane wong mondok ya kecendok-cendok, wong ngenger kecenger, cenger rekasa. Saya ulangi, wong mondok kecendok-cendok, wong ngenger kecenger, cenger rekasa. Mulane Jeng Nabi seneng banget karo lare yatim, sampai Jeng Nabi ngendika, "Ana waqafilul yatimi fil jannati hakadha
aku karo masyarakat kuda bawa sing ngopeni sing welas asih karo lari yatim piatu fil jannati manggonang swarga hakadha seperti dua jari berdekatan ini tang swarga. Allahumma ya robbal ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoran keluarga ngetoki kuku sambun besikil sikil ketok kuku kuku sikil kaya niku sambaran sing dawa-dawa turnik dawa-dawa tuli maring kebon ya ndrawasi kenang waktu apa sing orang ibu men siji men rapi sehat ningki wong nek ora diketok ireng-ireng kukune sarange kum kuman kaya niku niku sunai Kanjeng Nabi diantaranya wataqlimul adfar ngedoki kuku ditambah malih amalan ing dalam bulan Muharram. Fitrah manusia ada lima, al fitratu khamsun, fitrah menungsa ana lima. Siji al khitan sunat, loro al istihdad, nomor telu waqasus syarib, nomor papate wanatful abdi, nomor lima ne wataqlimul adfar. Ini fitrah menungsa. Satu adalah nopo al-khitan sunat, sunat sepit. Nomor dua al-istihdad. Istihdad siapa Pak Kulin? Istihdad itu adalah mencukur bulu kemaluan. Cara kuda bawa ya nyukur. Tolong jangan sebut merek. Nyong merinding. Ya. Nomor dua adalah nyukur bulu sing manggon nang pertelon pratin. Ayo niku. Ya, sing nomor loro niku dicukur nggih, dicukur secara berkala ya petang bulu dina sepisan men keton. Lah, masa dibiarkan jimbrung kan ora patut. Iya. Iya. Ya, iya gua anu-anu rambut apa anu alang-alang kan kaya niku. Iya, iso nomor loro. Lho perawatan lagi alang-alang be di apik di rapi ya. Nek mama saya malah dimohak ya. Sing nomor loro al-istihdad mencukur bulu kemaluan itu sunnah. Nomor tiga waqasu syarib nyukur kumis mbah. Kumis niki dirapihi. Ya mumamane masule numamane kula niki kumis tetek ingung kepriwe. Yo ora apa-apa. Ndak masalah mboten napa-napa. Sing penting rapih. Apa-apa nek rapi di sawang sedep. Apa-apa nek rapi di sawang sedep rapi. Nyong tak ingu mas kumise. Ora apa-apa. Ben kaya sapa? Kaya Raden Setiaki. Cilik kumisen gagah. Sapa? Setiaki. Satrio ngendi? Satrio kan Satrian Garbo Ruci jeneng kukang jeneng aran Raden Setiaki. Yoratin singo mulang jaya yoratin bimo kunding wis opo. Balik pitakon kelawan aku Nalendra Mbata Sarimbak jenengku Prabu jaya sengoro kae sing mburi gagah gedhedhuwur sapa ulin umpamane buta gedene sasi Garjagat Sagunung Slamet gedene sapa jenengmu? Lah dalah. Kowe takon kelawan aku jenengku sulu kaya malah ruwatan awan-awan ya. Kaya niku, niku contoh. Lho iya awan-awan wayangan kaya ruwatan. Ya, sampun ruwatan iki kuda bawa sampun. Iya, alhamdulillah. Niki nyukur kumis, umpamane dingu mboten napa-napa, Mbak. Wong seneng kumis dingu mboten napa-napa, tapi tulung rapi. Islam itu seneng bersih, seneng rapi. Sawang sedep. Lho, ini kita cukur nembe ge. Lho, iya, soalnya nek nyong kumisin keton dadi kayu umur 40, Mas. Temenan, nyong ya ngaca, iya, nyong kumisin jebule kayu umur 40, saya ketua banget. Nanti nyong nek ngaji takonin karo bapak-bapak, gusulin putrane pun pinten. Aduh, ya mergane kumisin gue, dadi ketua, iya nih, gue beda kan denger cukur kan unyu-unyu aja deh. Unyu-unyu kayak penyu aja. Sing nomor telu waqasu syarib nyukur kumis itu fitrah manusia. Nomor lima, nomor papat wanatful abti mencabut bulu ketiak. Cara bahasa Inggris the meduli bulu kelek.
dibedul yuk. Eh? Sunahnya dibedul. Sunahnya tok siji, sejam to lili limang tekem. Ya mazulin nanu sunah ya, sunah. Ya daripada ngapa karo ngenteni sayure mateng, ya gue, karo masak sayur asem. Ya daripada gabut ya, daripada gabut tok siji. Nyambi tul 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 tul. Dilalakan yang lagi masak sayur asem karo nyambiin bedole ulu kelek, dilalaki pasangin yang muter mabur kabeh, jadi ini sayur asem rasa kelek. Sing nomor 4 wanatful abdi, itu fitrah manusia. Nomor 5 adalah wataklimul azfar, memotong kuku, ngetroki kuku, ini sunnah. Ora sadar kita telah ngelakoni dina-dina perkara lima mau. Ora sadar kita wis melu ngelakoni sunnah. Man ahya sunnati faqad ahabani, wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing menghidupkan ngelakoni sunnah-sunnahku terus saya Kanjeng Nabi, faqad ahabani. Wong niku tak senengi, tak cintai. Lan sapa wong sing demeni karo Kanjeng Nabi, seneng, disenengi karo Kanjeng Nabi, kana ma'i fil jannah, mesuk bareng-bareng teng swarga kalian Kanjeng. Kita di surga bareng orang yang dicintai. Mulane kon seneng karo Kanjeng Nabi dengan memperbanyak membaca shalawat. Aulan nas bi yaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Wong sing paling mempeng nam maca syafaat, besok paling kathah mendapatkan syafaat ya Kanjeng Nabi. Wong sing paling mempeng maca shalawat, besok paling kathah anggone nampa syafaat dikenal karo Kanjeng. Oke, bae. Dina-dina shalawatan ora tu pedhot. Paling ora sedinane maca shalawat ping telu. Ya ora lah, ngsolat kan ana shalawate. Ngsolat pe wonten shalawate. Lah nggih mila, isi dari shalat kan doa dan sholawat, pujian datang Allah, pujian datang Kanjeng Nabi, karo doa doa niku isine sholat. Ngetin niki niku lima perkara. Ngusap sirah anak yatim sedekah, masak enak mayoran keluarga, ngetoki kuku aja tingu dawa dawa. Diketok bu karo apa? Masukkan ke rupat sul. Nomor li, sebut terorolas. Suratul ikhlas kaping sewu wacanana punang sal pinten kulhune. Walaupun siji ndak boleh mewajibkan barang sing ora wajib memang. Ijabu malam yajib, cara sulam taufik, tidak boleh mewajibkan barang sing ora wajib. Ya apa hukumnya? Cuma apa salah yang kita baca adalah Quran. Yang kita baca adalah ayat-e Allah kulhu malih sing diwaca niku. Mula nek ora mampu sewu ya semampune. Mala yudroku kulluhu la yutroku kulluh. Apa maknane nek ora mampu nglakoni dengan sempurna ya minimal aja babar blas. Ya kaya wong nyaur utang, utangnya pira? 2 juta. Ya nek ora mampu 2 juta ya dicicil. Semampu kita bisa nek nyabak lah 5.000 dhisik. Nah. Ya paling ora kan anak usaha nih anu lagi sora apa singane? Mamang ibu mbok ora apa singane ora apa-apa. Enggak berarti kue serius anggone nyaur utang. Kan maksudnya kaya niku, apapun wujude mala yudroku kulluhu la yutroku kullu, nek ora mampu sempurna ya aja babar blas semampu kita. Salat ora iso sempurna ya semampune. Jamak kosor nang perjalanan semampune. Ibu mboten saged berdiri semampune, lenggah-lenggah ora iso lenggah kaya reban-rebahan ya sebisa kita. Sodako ora bisa sing kaya-kaya semampu kita. Dengan cara apa? Ya karo tenaga. Tenaga wis ora kuat ya karo donga. Kan kaya niku semampu kita, sing penting aja babar. Apa rumuse baleni? Mala yudroku kulluhu la yutroku kulluh. Saya ulangi, mala yudroku kulluhu la yutroku kulluh. Nek ora mampu sempurna ya aja babar blas.
ora bisa gludak 2 juta ya 1.000 dingin 200.000 dingin sing penting aja babar pisan kan kaya niku nggih Bu nggih ditaki malah kesup kaya niku ya mila ya semampu anu ngapunten ngapurane 200.000 dingin utange 500.000 50.000 dingin berarti alhamdulillah anak usaha kepenginnya nyaur karena rumusnya adalah mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh nek ora mampu gludak langsung sempurna ya minimal aja babar pisan tegese kita dituntut sebisa mungkin sebisa kulan jenengan Allahumma salli ala Muhammad Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa sammi ummi nadzambi wa ghafa rudhunu billahi wa sammi ummi nadzambi wa ghafa rudhunu Allahumma shalli ala Muhammad. Karo mengamalkan al yadul ulya khairun min yadi sufla kula wau diketik kali panitia napa nggih leres nggih pembangunan Masjid Al Ikhlas. Oh jami nggih, Jami Al Ikhlas sarang-sarang kula njenengan mboten ketang. Ya kaya wau nek ora mampu sempurna ya semampu nggih kita di lebokna tangan maring kantong sake dewek-dewek dibedul kok gambare Soekarno Hatta urung kowe dibedul gambare warnane biru urung kowe dibedul warnane ijo liyane kowe dibedul warnane pink wong ungu nih ga ungu urung kowe dibedul warnane kuning butek Mangewu urung kowe goleti warnane ijo gambare bedrog begagange tropol sewu wis lecek monggo sarang-sarang sing kula jenengan mboten wonten sejarah wong melarat gara-gara sedekah tapi sedekah niku ngundang-undang rezeki liyane amin Allahumma rumusnya apa? Wong pengen menang ya kudune berkorban. Kan kaya niku, wong kepengin mulai ya kudu gelem rekasa. Wong kepengin sugih aja medhit. Ora sugih medhit angel maning. Tapi wong pengen sugih aja medhit. Delinging, wong kepengin sugih aja medhit aja mbetitil. Wong sedekah kok ngundang-undang rezeki liya, malah dipepet lantaran medhit naudzubillahi min. Sarang-sarang monggo sareng kula jenengan selawatan kal madad. Maulaya salli ala habibikal Mustafa Sallim ya Rabbi ala nabikal Mujtaba Sallim ya Rabbi ala nabikal Mujtaba Maulaya salli ala habibikal سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلم دح محمد وفكر نسيتك خير صديقي صديقي سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أنعم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى الله الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلم ده محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرات نرجو من فضل المولى
أصلح به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى الله ربي على نبيك المجتبى صل يا ربي على نبيك المجتبى ونلم محمد عثمان بن عفاني كنز الحياة والإيمان ومشتاق تعافى نرجو من فضل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسير معجل منير البشير النذير وسير معجل منير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسير معجل منير البشير النذير وسير ilmu ni manfaat kanggo ibadah supaya murid hasil berkah ilmu ni manfaat kanggo ibadah ojo murid ikut sulatap supaya dadi ulul albab aja murid usul adab supaya dadi ulul albab monggo sareng sifate murid ikan bagus ikan bagus ikut mau tiga bantu esi kurang banter kan ikut noni haram korong tingkah lakuni tingkah lakuni saking guru ikhlas mana oi kepintang lakoni perintah saking guru ikhlas mana selagi ini ora maksiat iku anut ing hukum syariat
seri apoko saran sifate more ingkang bagus iku lima tinggal malataruas kandini bos novane barang guru tinggal kuni guru awempe totoran kepitelu tinggal jaga saking guru awempe tuturan kaping apa atau hormat gurune kaping limo dunga akan bagusane kaping bapak hormat gurune hormat gurune kaping limo dunga akan bagusane sifate murid ingkang bagus iku limo tiamal daruas kasihi abdi wiko nodone husno dhane marang guru tinggal lakune tinggal aku negang di ini kokotodo asono dane marang guru tinggal aku negang di ini kokotodo asono dane marang guru tinggal aku nih Allahumma sholli ala Muhammad kaping papat hormat gurune kaping lima ndongaaken bagusane dadi PR hari ini bocah kon pinter gampang. Bocah kon pinter gampang. Sebab sosial media ada, media sosial ada, HP kadah. Takon apapun maring Mbah Google anak kabeh. Siapa jenderal bintang 3? Siji. Panglima besar Jenderal Sudirman. Bantar barang Rembang nggih, Pak. Nomor 2, Pak Soeharto. Nomor 3, Jenderal Nasution bintang 5. Kalau sekarang yang menjabat bintang 4, Kapolri bintang 4, Panglima Tentara bintang 4, Banser bintang 9. Darani bintang sanga. Kenapa bintang sanga? Saya ditanya Gus, kenapa NU bintang 9, bintang sanga? Kenapa sih? Nek bintang 7 masuk angin. Puyer. Karena angka 9 itu siji angka tertinggi. Iji ya, angka tertinggi. Nomor 2, angka istimewa. Loh, sebabnya angka sangat istimewa. Lah ngono sih, nang udah bawa jeling-eling. Sanga ping pira pun ketemu nih sanga.
sanga ping siji, sanga, sanga ping loro, sanga, sanga ping telu, sanga, sanga ping papat, sanga, sanga ping lima, sekolah pada nang dia. Sanga ping siji, sanga, sanga ping loro, wolules angkane siji karo wolu, sanga, sanga ping telu, pitu likur, loro karo pitu, sanga, sanga ping papat telu enam, telu karo enam, sanga. Sanga ping lima, papat lima, papat karo lima, sanga. Sanga ping enam, lima papat, lima karo papat, sanga. Sanga ping pitu, enam telu, enam karo telu, sanga. Sanga ping bolu, pitu karo loro, sanga. Sanga ping sanga bolu siji, bolu karo siji, sanga. Sanga ping sepuluh, sangang bolu, sanga karo kosong, sanga. NU, pendirinya, salah satunya, muasisnya adalah Hadratu Syekh Hasyim Asy'ari. Misalnya dari kuda bawa sing kepengin titel, semuanya ada syaratnya. Syarat kok Hadratu Syekh siji, jangan kan Hadratu Syekh, syarat al-faqih. Minimal syaratnya adalah apal 2000 hadis sahih. Gelar al-alim, minimal apal seperempat Quran. Berarti 7.5 juz. Minimal al-alamah apal 30 jus. Ibu ini malah 40 jus. Jus melon. Jus jambu. Aya niku, jus mangga. Jus santan. Jus strawberry, kuda bawah. Wow. Niku, wow. Jus welok bangsane ya. Dia ngerekenang kae sih, darah tinggi. Pelok ya, tambahnya ya. Apa darah rendah? Rendah ya. Apa ya? Tinggi ya, di dunia ya, pelok ya. Iya. Terus, gelar al-asyih. Mikik al-alim, seperempat Quran. Gelar al-alama, telung bulu juz, Quran. Gelar asyih, syih. Syih misalnya. Itu gelarnya syarat adalah apal dua rujukan induk hadis yang namanya sahih Bukhari Muslim. Tapi nek nganggone Hadratus Syekh ora terima apal Quran, ora mung 2000 hadis sahih, tapi di luar kepala hebat perkara Kutubus Sita, yaitu 6 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Didapatkan penjenengane pun Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mula niki mbah kita Eyang Wasira bin Kaswat, Eyang Suhar bin Nadi yang kedelapan kalian genggang salwelas niku sing napa dalam rangka napa? Siji, ulon jenengan kon belajar. Belajar napa? Iya ya, lagi sing wis seda be ana manfaate. Manfaate apa? Tratage payu, panggunge payu. Sotinge payu, bakul-bakul dagang. Ya mugi-mugi payu berkah. Ibu-ibu dadi ngaos, ibu-ibu dadi kumpul kanca batir. Ada manfaate kata. Lagi sing wis seda memberi manfaat, dongeng sing urip isin nek ora bisa memberi manfaat kan kaya niku ibu pelajaran salah satunya nggih. Lagi sing pada pejah acara hol niko, lagi sing pada seda, sing pada kapundut be memberi manfaat niki sing nang dunya be oli manfaat e. Lah sing nang alam dunya kok karepe nyusahi si kepripun. Mulane sebisa kita belajar khairunnas anfa'uhum linnas. Wong sing apik sing kepripun memberi manfaat dengan apa yang kita punya. Nek kasi kepengin ditulungi karo Allah, syaratnya aja emoh, aja bosan tetulung karo sepada pada. Wallahu fi aunil abdi madama lam tu fi auni akhihi. Sapa wong sing sing kepengin ditulung Allah, sing napa mudan? Esi kudu kepengin karo Allah ditulungi syarate. Aja mau aja bosan aja wegah, tetulung sepada-pada. Duwe benda karo bandane, duwe tenaga karo tenagane, duwe ngilmu karo ngilmune, pengetahuane. Minimal orang bayar orang modal. Dengan cara modal gelem-gelem apa? Gelem dongak-dongak. Nah, nggih.
saling mendoakan siji kita jane nek ana acara kholkon isin jane iya ya lagi sing wis mati nang alam barzah siki besi bisa memberi manfaat kanggo wong akeh lah kula sing urip karepe nyusanakan cane iya ya siji nomor loro nggo muhasabah iya siki nyong acara khol, siki nyong ziarah, siki nyong acara kirim donga besok mangsora kulan jenengan dadi sing dikirimi mulane apapun kulan jenengan aja sombong ana wong gagah gede dhuwur pinter digdaya sugih jenenge Namrud tapi matine sepele banget gara-gara apa Namrud sing bakar Ibrahim Namrud matine sepele gara-gara lemud temenan bu Namrud sing gagah kaya kae jagat ge kecekel nang Namrud pinter digdaya hebat sekti tapi matine sepele gara-gara apa lemud Namrud yang membakar Nabi Ibrahim niga raja Namrud sugih kaya ngapa digdaya ning kaya ngapa tapi matine Allah memberikan kekuasaan nek matine sepele banget kecil banget lemud lemud yang mlebu maring kuping, kupinge sambung maring otak, otake ana lemude, mung separo sayape lemud ditinggal nang jero otake Namrud, ngendong nang jero uteke, kemudian ngembang dadi kuman dadi bakteri, digrogoti otake oleh bakteri asale saka wulune lem. Coba niki. Ini pelajaran. Iya ya. Jebule wong sing digdayane kaya-kaya matine sepele banget gara-gara lem, lemud. Fir'aun mati ini gara-gara banyu kenang segara mati ini Fir'aun ing dalam bulan Muharram selamatin Nabi Musa saka kejaran Fir'aun laute meledak segarane meledak ing dalam bulan Muharram Nabi Ibrahim selamat saka Namrud genine niku ing dalam bulan Muharram jadi berapa banyak-banyak sekali peristiwa keselamatan kawilujengan kemuliaan ing dalam bulan Muharram dari ulama-ulama kita terutama nabi-nabi kita terdahulu maka anane satu Mbah Suhar Mbah Eyang Wasirah kon kelingan perkara loro niku nomor tiga adalah kon dadi wasilah al maut rohatul mukmin al maut tuhfatul mukmin mati ini aja dianggap Mbah Suhar niki mati mboten sing mati mung jasade sing mati mung awake, sing mati mung wadahe. Niku, tapi ruh selamanya hidup. Ngaten? Sing mati mung jasate niki Mbah Suher. Sing mati Mbah Wasiran niku mung jasate, Bu. Sing mati mung awake, mung jasate, mung wadahe, mung karoserine. Tapi ruhnya panjenengane Mbah Suher selamanya hidup. Selamanya mung genti alam tok. Kaya ngapa nang alam rahim, pindah nang alam dunya. Pindah nang alam kubur, pindah teng swarga nih Gusti Allah. Mung melanjutkan perjalanan. Sing rusak awake. Mulane niki pengeling-eling, iya ya, jebule awak rusak, rusak. Meripat yang kita nganggo ni softtek apa? Softlens. Wajar nyong orang nganggo ni softlens. Oh nggih. Miki softlens-ne. Softlens yo softtek. Ngapa-ngapane. Nih, yang kita rawat pipi pen abang-abang anggo apa, Mbak? Men apa? Balsem. Baskom. Pipi pen abang-abang kayak apel Australia merah-merah gimana gitu. Ya Allah, nyatanya selalu ya peot. Untuk ngangguni begel-begel apa kayaklah. Iya, apa-apa jenenge mas? Herbal apa? Di herbal kan, di pagar arohe. Apa ini? Her, itulah. Behel. Ngangguni ya Allah, dikurungi untune api kayak ini gak? Mung wadina jamangan dog. Kuning-kuningnya menempel kabeh nang kawat ya niku wong peulan kuwi anti mangan dogodog ngene niku ayo niku nah niku yang kita rawat ya bapak-bapak niki lho takoni bapak-bapak jaman mien wo ramane juara
maring gunung pelayon-pelayon nika ngubur-ubur ngapunten, ngubur-ubur macan, ngubur-ubur celeng babi hutan nang gunung ora wedi, ramane ora mundur. Ngene ubere siki ngoyok-ngoyok putune kon adus megap-megap wis. Ana tembung iya kan kaya niku, maju tua maju loyo. Karpe ana semangate boleh, tapi awak wis ora kuat, semangatnya ada, ayo ora urusan, ayo. Iya semangatnya masih muda, tapi awak ora kena goro. Iya, ini pelajaran. Iya ya, maju tua. Nika, pelajaran dari Khalmbah Suhar niki, pelajaran. Ya, selamanya hidup ya orang mesti bakale mati. Al maut rohatul mukmin. Roha itu ngasok. Mbah Suhar Mbah Wasira niki ngasok, Bu, tenang saja. Kita benceng insyaallah ngasok. Kesel nang dunya salate, puasane, teng makam Madinah dilakoni umroh haji, kesel capek, begitu mati ngasok. Nang dunya niki capek. Memang dunengin dunya nggo capek-capek. Capek ngaji, capek sholat, kesel karo tangga bagus, kesel jagani ati, kesel ya memang kon kesel konca capek ini benjang ngasau neteng suarga nih Gusti Allah wong ngasau sih kepriwe alhamdulillah ibu nih rampung ke, apa kesel umba masak ngepel kayak nih ngukuti kumban wis jam sanga bocah pada mangkat sekolah ramanais mangkat kerja ibu nih serikat rampung ya kari medang-medangan apa karo nyeklek nake pasangan karo selonjor karo alhamdulillah. Lah wong ngaso ya alhamdulillah dadi ngeso kenangan wong mati. Alhamdulillah. Maksude syukur nggo awake dhewek, dadi untuk pribadi masing-masing. Lah nggih mangkat ngaji ngucap bismillah. Rampung ngaji alhamdulillah. Mangkat kerja ngucap bismillah. Balik kerja alhamdulillah. Mangkat sekolah ngucap bismillah. Rampung sekolah alhamdulillah. Mangkat dagang ngucap bismillah. Tanggane mati inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Tegese alhamdulillah itu nggo pribadi masing-masing. Satu, al maut rohah ngaso. Mati adalah ngaso wong sing iman. Nomor dua, al maut tuhfah. Tuhfah itu apa? Tuhfah itu hadiah, kado, bonus. Ibu ngesuk pitulasan, melu lomba, nambah kado, ngucapnya apa? Alhamdulillah. Mulanya bagi wong sing iman, mati itu tuhfah, hadiah. Karena kita bisa melebus warga, ya lewat dulu pintu kematian. Niki, jadi Mbah Suhari itu mboten mati. Sing mati jasade, sing mati awake. Bisa bisa sholat, bisa ora bisa ngapa-ngapa. Anane mau ngenteni kiriman sing telung perkar karyawa, itu terokan kali adik kita. Apa? Nggih? Anak putu Adam mati, kejabane kabeh pedhot ngamale kecuali gelu. Mulane wong mati kae dipendem, sedurunge dipendem diganjel lemah dipelondo-pelondo, car Sunan Kalijaga ngaranine gelu. Tegese apa? Ora tugel perkara telu. Siji sedaqotin jariyah, loro ilmin yuntafa'u bihi, nomor telu waladin sholihin yad'ula amal jariyah. Nomor dua, ilmu manfaat. Nomor tiga, anak sesoleh sing pada gelem donga. Niki ngenteni transferan saka alam dunya teng alam barzah. Milo, niki nomor tiga pelajarannya itu. Nomor empat adalah ben kulan jenengan duwe anak besuk kapan dididik agomo adabe tata kramane dadi anak sing pinter tur ngerti matur nuwun. Mulane dengan matur nuwun gelem dongak-dongak naku lanjen nengan walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman Allahumma ya robbal. Nah Milo, dari semua itu kita belajar iya ya siki nang dunya donga, besok kita nang alam barzah ngalap donga saka anak putu. Kaya niku Milo, sing digadang-gadang. Hari ini kita nandur, besok kita insya Allah panen. Nandur maring anak, anak sing ahli agama. Tandur nang tepeki, tandur nang pondok. Nak,
kowe pinter, kowe ngalim, kowe soleh. Tak aja mung mandek semono, besok ana matine wong tua, ana matine bapak ibu mbah sing pada kowe dadi bocah sing ngerti matur nuwun dengan cara ndongaaken bagusane. Nggih napa nggih? Siki nek ora anak sing ndonga arep sapa sing ndonga? Tanggane, tanggane tuh nek diundang. Nek diundang gelem donga. Lah nek sapa sing saben bar salate rutin? Sapa sing saben bar salate gelem donga? Kalau bukan anak putu kulan jenengan sing bar salate kirim Fatihah nggo wong tua, nggo leluhur, nggo orang tua kita. Amin Allahumma. Paling boten kulon jenengan di antara keluarga kita, anak putu kita, anak ada yang menjadi kebanggaan Kanjeng Nabi. Mbuh apal Qur'ane? Mbuh saka mempeng sedakoe? Mbuh saka bekti karo wong tuane? Dadi besok ada perwakilan dari keluarga besar kita yang menjadi kebanggaan keluarga teng sisine Kanjeng Nabi, baik itu saka sabare, saka solate, saka sedakoe, apapun itu, tapi ada nilai plus disenengi karo Kanjeng Nabi. Tulis seneng Ahmad, siapa? Ahmad Rifai kuda bawa, wah kae ponakan nenyong, kae putu nenyong, kae siapa maning, sepupu nenyong. Jadi ada nilai tersendiri dari antara keluarga besar kita menjadi kebanggaan saking Kanjeng Nabi. Milo anak-anak kita dididik teng TPG, minimal teng TPG, lanjut teng pondok pesantren, ben ngerti agama, menjadi kebanggaan keluarga, orang tua, dunia lan akhirat. Amin Allahumma. Kita ndonga datang almarhumah ini Mbah Wasirah kali Mbah Suhar bin Nadin, Mbah Wasirah bin Kaswat, Mbah Suhar bin Nadin almarhum. Mugi-mugi panjenenganipun para luhur dipun tampi ngamal kesainane, sampar wangke tali wangke, lepas soparane, jembaro kubure, padang odalane, swarga panggonane. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ta'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran masyarakat kuda bawa terutama khususipun Pratin, umumipun Karang Reja Purbalingga, tansah paring adem ayem ayem tentrem wilujeng selamat. Adoh sakabilahi, adoh sakaruwet, anane mulia beja bahagia, selamat dunia lan akhirat, rezekine kada berkah melimpah ruah, saged suan Mekah lan Madinah, benjang beja paringan husnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pengumuman perolehan infak sonten menika Rp6.019.000. Tepuk tangan untuk Pratin kuda bawa. Rp6.019.000. Mugo-mugo berkah tur berkahi. Allahumma. Nggih, katuran pembawa acara ingkang bareng mimpin doa. Ngapunten ingkang bareng mimpin doa niku wonten Romo Kiai napa teras mawon. Ngaten nggih, kula nyuwun diamini mergani donga kula dereng pate landhep, tapi dongane jenengan sami sing tulus ikhlas sing saya-saya landhep. Allahumma amin ya Allah. Monggo monggo. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dahrina wa ulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأبلاء والأفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها صالح الغايات.
min jamini akhirati fi hayati wa ba'dal mamat innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afatan fil jazadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil 'ilmina wa tawbatan qabla al-madina wa rahmatan 'inda al-madina wa maghfiratan ba'da al-madina. Allahumma habin 'alaina fi saqarat al-madina wa najatan min an-nar al-hisab. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat ubat peratin kuda bawa binaring ono selamat dunia dalam akhirate selamat rezekine selamat keluargane selamat duriae selamat agama iman islame selamat barokah mulia dunia dalam akhirate. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin وصلى الله على سيدنا محمد وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. Abad kula mangapunten, aturan sedaya para pepundhen, para pejabat, keluarga saking Mbah Zuhar lan sedaya duraipun, putra wayahipun, buyutipun sedaya ingkang tansah kula tresnani masyarakat Pratin. Halo. Muga-muga becak selamat Allahumma. Lepat kula pangapunten, pangapunten nggih Bu nggih. Nggih, lepat kula pangapunten, terima kasih Almadad, terima kasih atas partisipasi dan kerjasamanya, muga-muga barokah laris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busara salatan tubashiru nabiha wa alana wa awladana wa jami'il Yeah.